Nggih, sugeng enjing Mas Dalang. Nggih sugeng enjing, Mbak. Nggih. Nggih. Cumenan. Lah iya ngono. Liyane kowe ngadeg kok sampean lingguh dhewe. Ha iya. Pekewuh ta? Mboten. Oh ya. Ya prayoga. Nggih. Prayogane nembang, Mbak. Iki pamundutan isih akeh. Wah, kata. Nggih. Nggih, napa Mas? Kurang Dalang? luwih isih 15-an layang sing kurang diwaca ya to? Heeh. Mas. Lah niku borongan apa pripun? Wah, harian kok ora ming trimo borong. Harian. Tukange men iso. Mau sing saka Jakarta ya wis WA. Oh, nggih. Transfer Dari 1 juta. WA, dari WhatsApp juga banyak. Heeh. Ana sing WA sampean ora? Mboten. Mbok menawa titipan requestan tembang nek mau iki mau sing saka Jakarta transfer 1 juta. Oh, Sing nggih. 300 kon ngekke Bagong, sing 700 kon ngepek Gareng ngono. Rencana saka sapa kuwi? Saka Pak Prabowo. Wah. Aku ki anak murid presiden nak ora. Sing nyekel aku. Iya kowe mau nang sedalan-dalan nang mobil ngumuk kowe derajatmu pangkatmu. Aku ya meng aku mbiyen arep anu apa nyalon lurah ki aku ora dadi mergo jenengku ora enek ere. Tenan kok niki Mbak, niki si pintor niki ajeng nyalon lurah men ora dadi mergo ora enek ere. Ora enek ere. Heeh. Bawani Mbak rukun Islam. Oh, nggih. Rukun Islam ing limapun iki mring prasasana Bejo iki Gong. Kuwi ya bisa entuk lakon. Ya ora apa-apa. Mau sore kaya arep njeblung ndasmu ya telaten ono. Iya. Aja pada ya Mbak. aja padha ditinggalke rukun Islam pun niki Ora Mbak Lintang karo ki wong piyai tetek tatak tangguh karo tanggon Wah. goblegon ngono. Iya. Ayo cakepan ki yo pancen iso diwolak-walik iso dienggo iki iso kuwi ngono kaya Mbak ya. Kedahe pripun? Iku. Hah? Iku nggih kedahe. Puniku apa karo puniki ya wis padha wae wong karo sing ngomong. Nek iki sing muni lenang, nek u ki sing muni wedok. Oh. Oh, Walik berarti. oke. Kaya limbuk cangik kae, limbuk kae dumadi saka 5 huruf to niku, L I M B U K. Oh, nggih. Atau Nggih. kuwi eneng artine. Artinya apa? L I M B U K kuwi tegese linambaran iman murih bisa urip kepenak. Wah. Wah, kuwi ya Jan, saka kira tembung besok nyelat meleting ya, Mas. wah mletik ndase. Kuwi jarwa dosa saka tembung li karo mbok. Nah, kuwi gabungan reke bapak karo tembok. Nah, ibaratnya ora kena saru, ora kok saru iki perkara biologis lho, Kang. Oh, biologis. Mbak Lintangnya cerita ajari sing ora-ora. Weh, ora tak ajari kok wis. Ahli. Golek teori dhewe ngono kuwi. Sahadate. Engko bayare gede dhewe kuwi. Oh, beralih jadi peladen ya, Mas ya. Ah iya. Kang angka siji
kuwi khas cengkoke jenengan, Mbak. Jan. Nggih. Sing kuwi mah lho, piye mau? Siji. Apa ya? Aku ra iso aku. Bisa aku meng cengkoke Pripun? anu Cengkoke napa? cengkok ribuan kilo. Niku lagune napa Iwan Fals? Bener. Iwan Fals ning pas wis dong titi laras, dadi ora fales. Truk, mutu ora ngono kuwi, ora. Ayo. Kang kapindo salat dene kang Ramadan nindakno poso papat zakat ping 5 ngibadah haji rukun Islam sampurna. Nggih. Arep kurapa arep Mbak Lintang dhewe rek. Prayogane kur to. Oh iya. Nggih, nyemanggaken mawon pripun? Ya kur karena sampean ya karo nang jumeneng nang kono. Oh nggih. Dadi men para damen-damen mania iki Damen-damen. leren ledro. Damen kaya nek damen anu ke lho Mbak, damen kebanjiran kena do mblasah. Pari ke do kebanjiran kena do ngebyak kabeh to. Oh nggih. Candrane yen Cinandra kaya damen. Sinten jenengan pun ra trima lho Mas jane. Nah, Nggih eman to cantik-cantik lho Mas. ayo. Yo ayo kae ning luwih nengen ke ledro, gladi resik mati. Gladi resik kok mati. Nggih, pepeleng Mas. Monggo, arep sing jaipong apa arep sing ngendang batangan to? Sing jaipong wae. Ben gak ndang waras wae. Wah, iya. Kudu kaya energi kowe. Iya. Disangoni Vitacik kok. Nggih pitik lho jane kok taci. Kuwi ana legendane lho, Mbak. Napa? Bungkus Vitacik kuwi to. Nggih. Ayo karo si Mas Juang kae pelakune. Dinggo nyimpen duit. Oh. Kuwi nek karo bojone rak ngene banget. Nek kan ngombe kuwi semot. Apa jenenge? Ya efeke dadi Niku lho, pilek. Pilek. oh pilek. Pilek. Pilek terus amit Napa? suwe-suwe lambene saya madat. Ya, pepeling. Ayo Mas, Mas Mojo. Yo. Cebrot. Tansah dielinge
diaturke Mbak, peling. Nggih, sampun. Sing anu ki sapa jenenge, Kang? Apa? Sapa mau lagu sapa mau? Lagu apa kok lagu sapa? Lagune napa? Anu kacu kuning mau. Kacu kuning. Seragenan ya Mbak ya ku ya. Nggih, sinten menika Kang Nembang? Tante. Oh, tante. Tante anaknya. Tante. Oh iya, ayo tante kacunya tante. Apa jenenge sepotereng sik iki mikir aku. Panas-panas mlaku ora nggawa payung. Yo, ayo. Oh, sing ngendang sik sing ngendang agek nyumet rokok. Nyumet rokok. Ayo Mbak kek karo ngadeg, Mbak. Yo. Ya, monggo tante. Mbak Niken nggih? Mbak Niken. Oh nggih. Gek ora sepote. Wah, aku mas dadi ngebleng gara-gara Bagong mau. Apa? Salahku apa? Awang aku ora cik. Serasa. Oh, pon berdiri loh. Modar kagol. Kok kocak tojo. Weh, sajake arep pindho ah. Weh. Cangkemmu ngono. Ndak apa? Hah? Pindah weh-wehan kok mau. Topel. Wong leken-leken tata-tata golek momongan. Niki blancane kan pingkal nesu arep ya padha tindakan. Ya anu tembange kacu. Kacu kuning. Kacu kuning Ora nganggo kayo, Mbak. Kacu kuning. Kacu. Ana ora nggo kayo ming acu kuning. Iya. Digabung. Kaya bebek goreng barang ki nek ora enek bene ora enak. Ora enak. Bebek. Iya. Ayo Mas Maja, mbangane di brakot Bathara Kala ngono.
Mbak Niken ki suarane anu pules ya, Gang. Alus. Pules. Halus. Halus. Nang nak karo Mbak Lintang isih kalah halus Mbak Lah, Lintang. lah mboten. Mergo faktor usia, Mbak. Ngono kuwi. Nuwun sewu. Lah mboten no, sami mawon. Faktor usia nek Mbak Niken ki ya halus ning aluse halus agal. Oh nek halus agal ki jenenge ora halus. Nek kalau seni ra krasa ya. Oh. Lah. Ya dirungokke adine mbok ya sing prayoga. Sing prayoga. Kok ora senengane. Mbangane rana-rana sangutan coplas. Nah iya. Ya. Lanjut ya. Yo. Lanjut gak selarep nang Temanggung iki aku. Arep ngapa? Tanda tangan. Gayamu. Tanda tangan apa? Mbok apa ya? Yo, Mbak. Pak Niken. Mbak. Oh, Mbak. Oh, piye jenengane? Krunguku Pak Niken. Kapan le operasi? Cek fungsi ya. Oh, iya ya. Mbak iki Mbak mau, Mbak. Dadi ati iki diaturke. Ah, nggih. Dadi ati nggih. Siji nah yo ya Ren ya. Iya. Nggih. Oke. Langsung langgamipun apa pripun? Iya. Ah, nggih. Ya bukane kok kepiye-kepiye karena iki sing aku mesake tim-tim gamelan iki kok nek. Ah nggih, nggih mboten napa-napa. Mongko ya do butuh madang barang. Iya.
Coba nek tenagane ki robot, Mbak. Dadi Wala nggih. iya. Dadi ati, Gong. Wah. Nggih. Golek iseng. Yo. Sing kaya apa wong nyetani kelakon sampeyan
ditelasaken. Rina wengi dadi ati wong prasaja Matur nuwun, Mbak. Iya. Inji matur sembah nuwun ugi Mas Dalang. Ayo, nek wis karo Mbak Yune sampean yo karo tante yo. Wow, sama tante. Sama tante. Oh, nggih. Tengene Mbak Anggi. Iya. Tante yang mana tantenya ada dua niki? Enggak, ada satu sini tantenya. Satu. Iya. Yang mana Mbak siapa? Yang sebelah kiri nopo kanan Yang Mas Dalang? yang tengah, yang tengah. Oh, yang tengah. Iya. Sepatu apa, Mak? Apa ya? Monggo. Sepate angin amitik mirne aroma jaran sari Nggih, selamat malam Mbak Yu. Tante. Tante. Ya Allah kaya nom-nomanku mbiyen. Mosok Aku ya Apa pernah bening ngene iki lho. Lah saiki po. Saiki salah pergaulan iki dadi kok. Nah, iki Mbak, iso tak nggo contoh pengalaman, dalam Mbak. pripun Mas Dalang? Nek jenengan nyinden utawa Nggih. tanggapan ning endi wae aja pati-pati sampean kundure digawa wiyaga. Weh. Lah jenengan nopo Betul. ngoten? Ya pengalaman yang buruk pokoknya. Mergane sing wis tau kedaden iki 120 ginas. Apa kuwi? Mboten kok nggih. Iya. Wonten dawuh. Iki tantemu iki tak nggo contoh Mbak Lah Lintang. nggih. Kok contoh sing apik pae Contoh elek. yang baik. Contoh yang baik. Contohnya. Contohnya apa? Contohnya? Apa lah ora ono kaya Maksudnya ora ono apike ngono Lah to. ya to. Lah apike tak le dhewe. manajemen kehidupan iki Mbak ini kan Loh, orang bagus. yang orang itu nggak sombong ya Mbak ya. Betul. Makanya kebaikan itu nggak perlu diketok-ketokkan. Betul. Ngoten to nggih, Mbak nggih. Ya bener Apike toh. kudu ditutupi. Ya aku mau bener to. Apa? Ora nek apike ngono wae ya bener to berarti. Enek yo nek tak tutupi. Walah ngono lho. Ora yakin aku nek apik. Gomo. Oh, Mas Yusuf iki jebule asik ya Mbak ya. Tak kira iki le. Iya asik sendiri, asik Loh, sendiri. tak kira itu orangnya soft spoken. Enggak. Iya. Kalem ngono loh. Ora Loh kalem. kan sama kayak namanya. Yusuf. Heeh. You soft. Kamu soft gitu. Oh, Yusuf tuh berarti Heeh. kamu halus ngono to. Kamu heeh halus. Makhluk halus po. halus. Ayo. Ya. Lah ya dadi makhluk halus wong aku tau soft spoken mah.
ilang pamor. Iya. Ora enek aurane berarti lek sospokan ya. Curhat. Iya, suran brokmu. Tembangnya apa, Mak? Napa? Pamundutanipun. Mau iki anu ki. Ana nawala. Napa, Mas? Minta lagu Kutut Manggung. Saya teringat waktu Mbak Lintang masih kecil nderekke almarhum Pak Seno Nugroho. Oh, nggih. Dari Bu Indah Ciganjur. Dari Ibu Indah. Nggih. Panyuwunanipun Kutut Manggung. Kutut Manggung. Mbak Lintang. Engko sik, Mbak. Nek tantemu dari Mbak Niken itu enggak cocok kalau yang Aku nek gur kutut ora trimo aku. lali janjine ya. Oh, boleh, Ali boleh. janjine ya. Dalangnya ini dari Jakarta. Iya. Oh, Iya, kowe dulu lama di Kreo. di Kreo. Di Kreo. Di Kreo 2 tahun. Terus gue pindah ke Mangga Besar 3 tahun. Kamu kan di Bantar Gebang. Anggapmu. Iya. Ketingudik. Iki ana nawala meneh iki. Apa? Dari penggemar Ki Yusuf, selamat dan sukses buat Jatinom Group, semoga semakin bermanfaat. Amin. Nyuwun tembang Langgam Dadi Ati duet Ki Yusuf kalian Mbak Lintang. Ah iki mengakal-akalane bapakku iki wis. Apa kuwi, Mas? Apa? Engko nek ora lega bapakmu. Lah wong kono ki senengane sok mancing-mancing. Bapakmu ora dilegani. Bapakku dhewe ora tak legani. Sing penting ki Oh niki mau wonten bapaknya Mas Yusuf juga Ada, nih. ada. Oh nggih saking dalu Bapak. Nah, salim dulu, Ngapunten. salim. Salim non sewu. Nggih Bapak. Lah mboten sekeca kula mangke lho. Wau jenengan ketutupan cagak lho Pak. Ngapunten nggih Pak nggih. Nggih amin panjenengan ugi amin nggih. Wah, ketutupan Oh iya, saya. Mbaknya Mas ora Yusuf. ketok mau Mbak. Heeh, enggak kelihatan ada cagak. Aku ngerti batinmu jane. Napa? Ketutupan cagak wong apik cagake batinmu. Mboten Mas. Cat nggih. katon, cat Ngapunten ora. nggih Bapak nggih. Kaya jim ngucap katon satu. Ngawur. Nyun sewu Pak Manajer. Sesuk ora usah dinehi amplope. Sak-sake kok iki. Iya. Apa sih? Kali janjine. Dari Hongkong ini tadi sudah transfer. Wah, sudah transfer. 100.000 iki sik 100.000 mata uang Hongkong apa 100.000 mata uang? Tak ayo. Sapa kae Luki kae? Iya. Kayak ana dit kon jajan kae. Jajan apa? Sing diweh-wehke ya. Ya 120. Enggak. Dinasel. Apa niki? Yang apa dulu lagunya? Lali janji. Kali janjine. Iya. Oh, nggih. Di bawah nih, Mbak. Iya. Dina Minggu, Iya. sik di bawah nih sik. Sing bawa sapa? Berdua, Bro. Berdua ya. Oh, nggih. Pangkur? Manut. Nggih. Apa? Pangkur. Pangkur Mbah Buyut. Mbah Buyut Laksono. Sapa wong sing ora Lho kok ajeng ngelungani, Mas? Wah kebelet pipis, Mas. Kayak ora kebelet pipis. Napa? Mbecekke rasa. Weh. Nekak bocah nih kok. Nyantol, Pak. Ya ampun. Duh, untung ora kecantol. Ora gelo nggonku nunggu srengenge
lali janjine semono. Tak kira apa ganti dalang, Mbak? Arek pengen tampil iki jane. Jane arep tampil. Kowe tak biasane nek medun ngono ki arep njipuk barongsai. Wah, apa bareng berarti ya? Arep dadi. Krungu wong bawa ki wasawane wis pengen barongsai. Tak kira dandan Bagong. Semar loh tak kira mau. Betari Durga. Gelagatmu kang nyupri Ya arep alus apa arep langsung dangdut, Mbak? Ya mangga akan kados Kok pundi? malah irama jam mepet. Jam mepet. Jam mepet iki piye? Sing piye kuwi ya? Sing banter banget. Emok aku. Oh iya. Enggak dhewe rasa nyanyi, Mbak. Eh, Kan sakno kowe. Jam mepet selak kunang. Aman yo, tenang. Selak anu lho, selak maksudnya ki jame wis setengah siji. Oh, iya. Wah, Kok mangane ayo to. Paling nek konangan yo koncone dhewe. Nyenyenyenyen. Yo. Ya. Kurang jam mepet. Oh ya. Dijandutke ning tempone. Nah. lah kowe lek nyanyi piye ya, Mbak ya? Nyanyi penak wae men sing Ben nabung. sak karepe. Iya. Ya. Janjane kowe ning endi? Hatiku Matur nuwun. Iya, matur sembah nuwun, Mbak. Makasih ya, Nggih, Dek. sami-sami. Iya. Sedaya kalpatan nyuwun papunten iki kula Nggih, tak semanten kula ugi. ngentekke lakon sak ceritan meneh. Nggih, pangapunten saderengipun Mas Dalang menawi Nggih. kathah lepatipun. Sami-sami, pangapunten, Mbak. Nggih. nggih. Pokoke nyambut gawe bareng, seneng bareng, bungah bareng, gayeng bareng, gumyak bareng. Nggih, Nggih. siap. Yo. Ya. Andoro Nggih, jan matur apa? suwun nggih Mas Dalang. Nggih, Mbak Lintang ndereke sing atos-atos liwat dalan mawon nggih. Ampun ndubras. Iya.
Surasah nglucu kowe iki kae aku awake dhewe ditinggal Ndara Janaka karo bapak kowe. Wah, kok yo mlaku banter banget lho. Malatmara Sang Arjuna semunira kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh nirang padha kadang mbel gegek saduli tomel ngapunten Ndara. Kok Semar kaget? Kaget Semar napa? Sampeyan niku kula suwuni dawuh. Kula niku nyuwun sampeyan ngendika. Janjane kula sak anak-anak kula niku ajeng sampeyan jak teng pundi? Sampeyan sungkawa perkara bojo ning nuwun sewu. Kaya-kaya sampeyan niku pasemone mlaku aduh gendring tanpa nganggo mandhep. Kaya-kaya sampeyan arep mupus karo gesange sampeyan Ndara. Mangeling-eling mangemut. Urip sampeyan niku ora mung mligi perkara wong wedok, ora mung mligi perkara katresnan lho Ndara. Nek ngeten iki carane Pandhawa godhang, nek Pandhawa godhang kekuatan negara Ngamarta susut, nek kekuatan negara Ngamarta susut, kawula nungsang puyang numbuk bentus lho Ndara. Ridho mawur mangawawur wurahan tengarane ngajuret gong maguru gongso Kakang Semar pripun sayekti anggonku nganti marang kowe saat majam wong arep tak kandhi tumuju tepining samudra lajeng napa tak kira pancen wis bener kekarepanku yen to luwung boyo aku mati ora nyumurupi gelaring jagat seming rembulan yen to kudu kelangan bojo kelangan anak Kakang. Alah mengono kok abrak tuma kok cik-cik lho sampean. Mbok ya mesake kawula Ngamarta Ndara, sampean iki aja sak gelem iki. Kula niki lho ditinggal bojo kula terus anak kula dipasrahke teng kula. Aku ora judhek to. Ngomong kok bocah kula niku bandeli ora jamak-jamak ya, Tru. Nek ora disambi cik-cik ra yo sing ora urip aku. Aku mang ngrungokke ature Bagong niku, mang pidangetke ature si Dobleh niku. Ora pantes, ora patut sampean kok mupus urip ming perkara wedokan. Ya. Seswa matur marang Sang Mahayogi Sang Wipra Kadiparan
Kakang Semar pripun? Ya iki ingkang nyai kelawan Janaka prapta rene ya jagat pangestu karo Kakang Arjuna Yayi Dewa Sraniwi sawise siadi gawe gelo rasaning pun Kakang la keteka dadi marepekipun Kakang kamangka wis arep telas tulise Janaka lho Kosek anane Dewa Srani mrepeki marang sampeyan kuwi mergo aku arep nglempengke rembug njejeke perkara apa tak kira ora ana ingkang pantes dijejeke lan ora ana ingkang dipenerake mergo pancen wis jangkaning kudrat lan uga wis pinesti yen to Janaka bakal telas tulise aja duweni pamegan kaya ngono lho Kakang sampeyan kuwi satriya kudune luwih bisa mangerteni marang kananing jagat. Anane aku sowan mrene iki malah supaya Kakang Janaka ora duweni rasa pangrasa sengit marang Dewa Srani. Merga ngene. Yen to aku nglanggati sartane yen to aku kepengin mengku garwa marang Kakang Mbok Betari Dresanala. Kamangka tanpa aku duweni rembug aku ora matur sartane aku ora nembung resane Kakang Janaka kuwi dadi jalaran dosa tumrap Dewa Srani uga Kakang Janaka bakal duweni rasa gething keburu sengit karo aku. Ning tak kira sampean kuwi kudune malah bisa duweni rasa pangrasa ingkang matur nuwun. Bojomu ya Kakang Mbok Betari Dresanala tak jaluk arep tak rabeni kuwi arep tak muktekke lho Kang. Arep tak muktekke. Ora kok jeneng arep tak piloro atine, ora arep tak gawe sengsara uripe ning arep tak muktekke. Yen cara wong sing bisa mikir kanthi temen lan tuwajuh. Tak kira malah ngaturke panuwun karo Dewa Srani mergo bojone wis tak ewangi ngopeni. Ngono. Dadi ora usah dadak kowe ndek rasa sengit, kowe ora usah dadak duwe rasa mangkel karo Dewa Srani mergo Dewa Srani wis ngopeni ngewangi ngopeni garwamu. Iye. Dadi kowe prapta mrene arep nembung Dresanala. Mestine ngono. Lah niku sing kawugal amalane pun culke mawon nek cara kula. Ha ta Bagong ora. Enak ya. Dewa Srani, Kakang Janaka apa? Tak kira Arjuna bakal tetel. Kasatriyane yen aku mbirat ora mbelani marang kulawargaku. Kulawargamu sing endi? Kowe wis ninggal karo Dresanala lho. Dresanala tok tinggal kuwi padha karo kowe wis mupus talining katresnan. Nek wis kaya ngene iki terus sapa sing arep tanggung jawab? Kamangka aku wis saguh ngopeni garwamu ya kuwi Kakang Mbok Betari Dresanala. Ora pati-pati kowe bisa mengku garwa marang Diajeng Dresanala yen to durung bisa nglumundhungke mestakane panengah Pandhawa. Wo, dadi karepmu arep atos-atosan ya. Ora dadi ngopo tak ladeni saisaku. Tak ladeni Kakang Janaka. Gelut iki piye metro? Delok, Pak,
Nalendreng Tunggul Malaya Prabu Dewa Serani campuh Bitutama marang panengah Pandhawa Sang Raden Arjuna nalika semanten bingung Sang Yapara Panakawan piye kae ramah mandeg-mandeg piye Pak kae kok gelut campuh Bitutama ora mandeg-mandeg kok dadi des. Wah, asik banget, gayeng banget kae yakin aku. Ndelok wong gelut mergo rebutan wedokan ya terus ya. Jan wis nek aku kok trimo milih harga diri. Gelut kok mung perkara ora sida. Arep muni apa? Arep muni apa? Muni apa? Ora celemongan to gong ora. Oh, aku ndelok wong loro kae. Sapa kae? Sapa jenenge Dewa Serani? Heeh. Karo Ndara Janaka gelut mung perkara rebutan bojo. Wah, jan wis mutu ora ngono kuwi ora. Nek trimo dadi aku dadi Ndara Janaka teko tak ikhlaske ngono wae. Malahane aku ndek bojo ya mung ngrekos. Ndek bojo mung aku mung kudung cawat. Wah. Wes luluh nek karo bojoku. Nek ora ning jaba aku ngangah-angah kae. Begitu. Wah. Petruk mlayu nyang Amarta Petruk. Nyun pamit, Pak. Wangcon Prawas gumlewang ing imbanging Cakrawala wancine wis kaget enjing rame swarane soto kukulura sesauran wetan soroting haruna kadanging pun Kakang Dimas Werkudara ya Bratasena. Wah. Barep kakangku apa? Yektine nggone pun Kakang ora jenjem kaya mangkene merga mung menggalih marang marcane si Arjuna. Yen ta Arjuna kuwi linggar saka praja oncat saka kasatriyan ngupadi marang katentreman pun Kakang bakale jenjem. Yo. Nanging ingkang gawe pun Kakang ora jenjem rasa pangrasaku kuwi. Merga pun Kakang nyumpena yen ta Yayi Arjuna kendang kentir kasapu dening lakune ngombak wekasan ilang tak kedhepake. Barep Werkudara piye? Tak kira yen pun perkara impen ora sambung gagas banget. Mundak mung ngribeti sartane ngebut-buti marang sing dadi lelakumu. Wah, elingo. Kowe kuwi Nalindra, kowe kuwi ratu. Kowe duweni kewajiban ngayomi kawula sapraja Guru Amarta. Yen to nganti kaya mangkene saranane kowe teges wis singlar saka kautaman, singlar saka kadarmanmu. Nggonmu mateng Nalindra, kowe wis saguh ngayomi kawula sapraja negara Ngamarta.
nanging apa ya bakale kelakon Pandhawa Godhang ora genep 5. Wah. Janaka ora umapan ing negara Ngamarta. Pandhawa tetep 5 cacahe ora bakal Godhang. Mas Rama Sidam Pandhawa ulun njaluk tulung. Siswa matur areng Ari sang mahaya kisang wipo katiparan Mboten nginten babar pisan Iwang pikulun manik moyo kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Guru kakekku ngaturke basaku katuru Mas Rama Sidam sekaring bawana ya Puntadewa Darma Kusuma ulun tampa lan Werkudara ulun tampa wonten wigatos menapa lan wonten perkawis menapa kang sinandhang dening Paduka Pukulut teka samangke tedhak wonten praja negari Ngendra Prasta damel bombong lan sengseming tiasipun kang wayah Puntadewa kula wonten timbalan yektinanane jeneng ulun Tedhak ana ing Janaloka iki merga jeneng ulun bakal nyuwun senjata pitulung ngarsa kita. Kawuningana yen to sakmengko kayiwangan bubar mawut kanane merga saka pokalip bayi wingi sore ya nom-noman kengaran Bambang Wisanggeni. Wah. Guru kakekku. Minggiro sawange kaya ngapa bocahe. Ora kena kandhak gecek endase. Sing ati-ati Werkudara. Werkudara kae. Mandek. Kresna sinayang gelung mangruk mining cakra kumiter mejel Werkudara arep menyang endi Jlidheng kakangku kowe tantu-antu rawuhmu ning negara Ngamarta lha kok lagi tekan kene sing gedhe pangapura mananipun kakang mrepeki kelawan si Adi kuwi merga pun kakang pancen arep sowan ngursaning Yayi Prabu Darma Kusuma wigatine apa lho kejaba pun kakang upadya ngendi murcane Janaka pun kakang bakal ngaturake sawijining perkara perkarane apa ora engko sik aku tak ndhisike perkaramu apa aku arep golek bocah lan arep menehi paukuman karo menungso sing wis wani ngobrak-abrik kayangan sapa Bambang Wisanggeni sapa kuwi wah guru kakekku rawuh Ngamarta paring dawuh yen to Bambang Wisanggeni gawe kisruh sartane gawe bubar mawon kanan kayangan lah kok elok timen
Prayan putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya sapa iki Werkudara? Lambu. Mbok menawa pancen kuwi wisanggeni. Lho. Sing gedhe gerang bungkang kae ngerti karo aku. Gosek. Iki ana nom-noman bagus mbranyak pasemonmu kowe sapa? Mongko ora duweni Subasita, ora duweni tata krama. Raden kowe sapa? Bambang Wisanggeni. Oh ya bener iki Werkudara. Mikira aja kae. Sik. Tanjihke sik perkarane apa? Kowe sapa kowe? Ana menungsa kok ireng. Kamangka iki wancine wanci awan kok kowe wis wengi dhewe. Lah ora apa to? Lho. Mesem. Weh lah untune putih. Mikira aja kae. Engko sik. Meng arep njangkah wae, wong meng arep njangkah wae. Ora kok jeneng nyemane ampun Kakang ki ya ireng tenan. Yo. Sapa kowe? Nata Ndrawati Prabu Kresna. Prabu Kresna. Iya. Mula jenenge Kresna merga kowe ireng. Iya. Pancen mangkono. Sing gedhe kaya cagak listrik sapa? Wah, edan. Iya sik sabar. Sing sareh to Werkudara. Yo aja kaya keprendase. Sapa kowe? Kementhus men. Iki adikku Werkudara. Oh. Kresna ndek adik jenenge Werkudara. Iya, Werkudara. Iki yo sambare. Engko sik to arep nyampar wae. Mbok yo sing digawe kepenak ngono lho. Wisanggeni. Apa? Lho. Bocah murang tata tenan. Kowe nguyak-uyak karo Sang Hyang Manikmaya. Dasar kepara nyata. Ya, nendi? Aku tak takon. Bathara Guru ya Bathara Manikmaya ning ndi? Ta delikke ngono apa piye? Miturut ngendikane Mbah Kakungku, dewa mau medhun ning Zanaloka. Sapa Mbah Kakungmu sapa? Mbah Kakung! Gunjang kancing langit kelap-kelap katon. Perkencang larudayang pak. Piye gare Wisanggeni? Mak ketemu wong ireng iki, Mbah. Wah, ngawur ora kuwi ratu kok ya ora. Lho, Iwang Pikula Narada. Nengok kita. Lho. Ulun iki agi ora dadi dewa. No. Mboten dados dewa pripun? Pergaulan iki ngetutke bos saiki. Oh, ngaten. Ki ngrembug apa kok meng klesak-klesik ora Wisanggeni ora. Iki Prabu Kresna. Inggih menika penemban. Ya, penemban Kaneka Putra. Ya jeneng ingsun. Iki putuku Prabu Kresna, iki putuku. Oh, wayah panjenengan untuk penemban. Ya. Sejatosipun menika wonten lakon menapa? Ngene ya. Kados pundi? Bocah iki anake Janaka. Oh, aja seru-seru. Apa Narada? Sik, kita omong ngene wae, Jan. Nah, jan pira. Wah, yo. Bocah kok durer ora jamak-jamak. Pak Junjung. Ya, Wah, tenane. Walah. Sageleme dhewe karo wong tua kok ora. Jeneng kita ki ora. Iki mengko bakal ana lelakan sing edape-edape Kresna. Inggih. Lho kok mah lunga Mbah Kakung?